kembang suku pangramaning Siti Siti bentar kang peputra kebak dening elu nawar sedang ring pasang lu ingkang lempuk karang watu selanya keparas pagrem irang laga angen-angen ting sumrembyang separo kegawa nanging Du Gusti Kang Maha Suci supados asih ning kula geram-geram suara rata denawa tepirang singkat tebian kaya krungu makanya beli rame-rame suara namat-namat di ngawang-ngawang tepirang singkat tebian singkat tebian Mas Udino kiput pinangka sing losari Brebes deh Kang lebih gaul Bunda lebih gaul wong mundak jaya sing mirengaken Kang raksa bumi warwe keding kang ditembangi serang aya dante Bunda edante minangkane saking Gunung Sari boktone pire gede sing deronggo lawe gede aja nali masalah wasi sareng aya inge geding kang ditembangi aya inge kang ditembangi sing ditembangi di Medan dino kopi saking retobo Kang Mandor tali wong saya keding aya denok Bunda denok aya dante minangkane sing Gunung Sari sesampun matur kesuwun aya dante sareng Bunda dante sing Gunung Sari Maraksa bumi waru Doktuane kerasing gue Ronggo lawede
jajaring sing benok cin saya kedi mama kajiudi calon taman Mas Kudin nok ipuk dewek ajae denok bonda denok sing 925 kang ditembak sarang boktane ali wong waru blok tengah kang begawe bonda begawe ajae denok bonda denok sarang kamador kaluwang soe kedua ajae paing bos Taiwan de ajae jihan bos Taiwan de mama Evan bos Taiwan de nami Tiffany sing grab dewe mimi Tiffany sing mirengaken sareng kang raksa bumi waru kang kuwo karedam kang ditembang kang ku karedam mimik kowe kedi mimik waru minangkane mamae puja eling-eling mangka eling ngamung kuning dunya aja ilok kutuk mara nafsu nafsu sing mantan kado mamae Supra minangkan ikang lis pulau cangak dewek ayah edate saking Gunung Sari bapenaya minangka singga bayoran tok-tok saking bola kaya edan te budan tate minangkane saking Gunung Sari sareng kang lebegawan bunda lebegawan aya deno aja nali bunda deno sing duwe 925 memakai jiu di calon Taman Sari mimi aja carinya kedi sareng kangku waru kedi minangkane kangku karedam ibuku waru kedi sesepuaru bapak panitia kang kubu karedame keding minangkane kang waru dewek pamaraksa bumi waru keding jagat awangmu ayane ning waktu kieu perasaan aku mimi dan dino kopi saking rekobot dewek minangka sing
mirengaken serangkang lebih gaul bunda lebih gaul mundak jaya Mas Udine gede lihat iwal kejabaku sanggalung jenengan aku ambau raksa ananing alas buah kantep eling-eling ngamong kuning dunya mamai Evan Bostaiwan Dewi aku urip ananing marcapada ing dina-dina kieu kaya tungkep bumi kelawan langit bahwasane bakawis nyawang panggonanku alas gua kantep Siriwan Cipak Jadiri ketulis kegawang janji kegawang janji toli lagi kabaran temen nasib sanggawulu ananing sejrone alas gua kanten kadelenge kaya sintu ngamun-ngamun sepi cempring lorana surane ngapa gegodongan sambil makin kaya jagat kalau nangisi melu nangisi toli kabeh bangsa ning guriang bangsa ning dedemit bangsa ning sis suarane nganti pating lembur nganti tawan Mas Udin oke put kaya edeno bunda edeno ular ejim setandang yang berkayangan ing waktu kian aku kumpulaken ding aku sejatinya aku pengen weruh sapa setune manusia si wani ngusik ketenangane bangsa aku Mas Udin nokiput sarang ayah denok bunda denok kang lebih gaul bunda lebih gaul ira tetek pangadeg yang manusia mau sing kumalancang kumawani wani ngusik panggonan kualas gua kanten apakah beli weruh alas gua kanten
alas pupu sening raga. Sirine digamat tiada teh digaminggat. Rela mati korban jiwa mama raksa bumi waru sareng kangku kardam kangku waru. Aja maningkun sifateng manusia, sifateng satu kewan wujudening manuk, senajananing duran yen liwat dening panggonane aku, alas gua kanten bakal ngletak ning Siti Buntala. Nusa Sesepuh waru bapak panitia sing telitilan ngati-hati sing awas tindak lakone lalu wah wele yen wong itu durung tuliba wong inang durung abang nembe bae ku ngomong manusia mau iki ora salah wujuding manusia mau ya sing sengaja arep resah dening panggonane aku sanggawulu yen ugane mengkonon manusia hati-hati kelawan tumindak ing sira halon ayahe dante bonda dante sing gunung sari eling mama kaeling hari eling ngasih elingan mumpung ning dunya aja ilo kutuk ya marah nafsu sing mantak kadukung ragane masing katonton Mas Udino ikut keding aja ya deno kang lebih gaul nok opine keding Mimi aja sarini mama kaji udi calon Taman Sari kangku karadam kangku waru dewe kibuk waru mamai puja Mimi dan diserang noko piek keding kang lebih gaul bondel lebih gaul serang kamandor tali wongso ngayae dan waya magrib lungane ngesawah pengarit lambi kutungan wong urip ning alam dunya aja pada slewa-lewa dipae urip semenegan kudu ngaturaken untung-untungan sesepuh waru papa panitia
dina kiput sing losari dhewek kamandor tali wangsa ayah dante sareng bunda dante saking gunung sari dhewek mama raksa bumi warek ding mama Evan bos Taiwan not opi Kakang Kian Santa. Hampuraning sedurunge bokat dianggepe larawidara iki lancang atanapi kurang sopan kelawan sampeyan. Kelaya-laya ninggalaken wilayah Gunung Gede sampai pribasane nanjak gunung temurun jurang separan-paran kula kelawan sampeyan tanpa pamit tanpa aweweru kelawan rama Kakang Kian Santa lamun tabli keberatan lamun oli isun weruh arep nuju mandikin Kakang. Rara Widara Kula Kakang dilawane kedulen-dulen buntuti kelawan Kakang Kian Santa rongokaken ya Patikan rencikan kekayaan selawasi sun klara naraning sapa sunitip diri ning sapa sun yang saken raga kang raksa bumi warukan ku kardan sareng kang lebegaul bundel begaul ni medan dino kopi Mas Udini kedi lamun wis mlaku ya wis adoh palwatese lamun diitung wis adoh ning langkane ninggalaken padepokan Gunung Gede artine awakmu Rara Widara pamit tanpa sepengetahuan aweweru kelawan Rama Resi Kajendra dilawani mlaku sampai kedung suk miburini Kakang Kian Santa. Kakang gak emong artine ngajak kelawan dirining awakmu Rara Widara. Weruh Rara Widara ning wujudining wanodya. Tentune perjalanan lusuri lembah mudun ananing Gunung Gede. Perjalanan terlalu berat kanggo awakmu.
Lande sepantese kakang tanpa awe weruh. Sebeline kakangku masih aratine ajare kinasihan kelawan Rama Resika Jendra. Ibarata kening murid kelawan Rama Guru, ya kudu anak anggah kelawan unggune. Kakang ki emong aratine nglakwaken sing kaya kenging. Cuman kepentingan mendesak kelawan pemikiran yang kakang. Lamun pengen weruh kelawan Rara Widara. Wahanten kakang pengen dituju Yai. Mimitikani Mama raksa bumi waru sara mama evane keding bos Taiwan aja lali masudinok ipot aya dante bunda dante wilayah Wahanten kakang. Wahanten kakang pengen dituju Yai. Kakang Kian Santang. Iya Yai. Memang benar pengucapnya sampeyan bahwasane dirine Lara Widara sipate wong wadon wis barang tentu sejen kelawan sampeyan. Tapi sampeyan aja khawatir kakang. Apa mulane Lara Widara sampai kepatiwasan iburi sampeyan. Kulane banget beli tega. Senajan ketemu dudu sedulur tunggal seusus, ibarat kening sedulur tumpang sesila. Sinaraweti ibarat kening. Nangapa ning benet batin ning Rara Widara tentune penasaran. Anane rikalene kakang nuju ananing Wahanten. Kakang duweni kadang sing tua. Ihwal kakang Surosowan. sekar dong apot jijal mapas salila sakrasaning Gusti takdir blibis dipungkir kadar blibis rela mati korban jiwa membela ning kebajikan. Sapa kedang sumedot rasane ngati sumedot si rasane ngati eling-eling mangkailing Masudin minangka sing mirangaken serang noke pete keding sing ditembangi mustika pegat katilas rahit udawang rasa
nyambut kentring manik mayang Sunda kelawan Kanjeng Rama Jaya Dewata ngelahiraken Kakang Srosowan lan uga Kakang Kian Santang sing dadi sedulur sing paling ragil. Tentune ning kene priben rasane wong banget kangen kelawan kadang sing tuwa. Priben rasane wong nahan rindu kelawan kadang sing paling awas ora ketemu yayi. Sareng kang lebih gaul bonda lebih gaul ngajae dinuk ayai dante. Apa maning lawas wis pindhon takraning taun beli ketemu. Ngrungu maning kabar sing bagja. Kakang Srosowan kana duwening putri, duwening anak. Iwaliyun kawunganten tentuning ponakaning Kakang Kian Santang. Banget bunga Kakang ngrungu kabar sing kaya kene. Wis sunduk tekaning waktu wis ninggang tekaning mangsa wis kancik tekaning janji tulising kabare gending bakul kang sinambiwara. Anane kawunganten saat saiki lagi duweni rasa kaken banget bunga. Sawise bisa jejer pasang kelawan bocah sing lah ta Gunung Jati ya Iwal Sarip Hidayatullah. Dudu wong sejen dolalan ya. Pak Sarip Hidayatullah minangka putraning Yuda kaya dening Rara Santang ya pada keturunan Rama Prabu Jaya Dewata kelawan Kanjeng Ibu Subang Larang doayu. Yen uga tujuannya sampean sing kaya mekonon sampun gumawatir Kakang dirine Lara Widara apapun sing bakal terjadi tetap kulaku bakal teguh pendirian niburi sampeyan Kakang. Aja watir. Lamun sumpama keselamatan yang Lara Widara ana ning tanganing Kakang. Ya senajan Kakang salah tanpa pamit pamirsih kelawan kaya dening Rama Resi Gajendra setitik Kakang ngupai artining kebijaksanaan kelawan dening Lara Widara. Priben si wong wadon bakal mlaku ya beli ados langkah kelawan wong lanang bakaning hulu ya ketinggal kari bakaning guri ya aduh ya. Ugane memang mengkonon sekedar ngumpulakan tenaga kanggo nglanjutaken perjalanan ning tempat kian Diren Sedelat. Diren Sedelat Kakang bakal nganti ngulati sumbering banyu supaya nganggo basahi tenggorokan ya. Sembari sing lagi pantengnya gede ning Wiramandala official bengikian aname Haja Carini sing duwe nok cinse terus sedulur sing Gunung Sari Bundai Dante Ayai Dante anak Bundani Dante ana maning Mamah Anira sing duwe Anira make up Mamah Neneng Ramsel terus Bapak RW Kusnadi sing duwe sandiwara ijo. Iya, ayo sembari jalan ya I. Oke, kayak warnanya karpet ijo. Ayo Kangge anak putu Mbak Murni sing lagi acara mergule muncul. Sing lagi dikunjungi. Panitia rekan-rekane kangge penguasa Desa Waru Mamaku Karantam ya. Mamae Puja. Mamane Puja, Mimine Puja. Bundae Puja. Sing ada ning guri ya I. Kangge sedulur ning Kakang sing lagi panteng ya I. Bapakku Haji Sedulur Kardam. seniman sing ada ning baru ya I. Bapakku Haji Kardam. Amin. Amin. Mamae Puja.
Ibu bujang sing lagi pantang. panitia Mbak Buyut Kurti. Aduh kakang wis rokan lawas kula hubungan. Apa mungkin bisa Kangge urip Kang Mandor tadi bebarengan Mama Evan, Mama Evan, Mama Evan sayang, bos Taiwan sayang, Mama Evan, bos Taiwan, Mama Evan, wayuan kakang bliwani Mama Evan, Mama Evan, sayang. Mama Evan, sing duwe Taiwan, sing duwe Taiwan, bos Taiwan, Mama Evan, Mama Evan, bos Taiwan, Tetep sayang. Mama Tata, bos Korea, Oke Peri, Tata, Oke Peri, sing duwe Korea, wong paling Oke Peri. eman lan sayang, sing duwe Korea, Tata, Siapa kira? kula nunggu Wow. tanggung jawab sampingan Mama Evan, Mama Evan, sing duwe Taiwan, sing duwe Taiwan, sing duwe Taiwan, Mama Evan, Mama Evan, sing duwe Taiwan, sing duwe Taiwan, Mama Evan, Mama Evan, Mama Evan, Ujang Kedung, Mama Evan, sing duwe Taiwan, Mama Evan, sing duwe Taiwan, Mama Evan, Ujang Kedung. Mama Evan sing duwe Taiwan. Awan wengi janji kakang tek anti-anti Mama Evan. Ora liyan, ora pengen luru ganti Mama Nanang Evan. Ramsel. Mama Ramsel, Aan, Ramsel. Mama Anira, Nanang Ramsel. sing duwe Anira make Nanang up, Ramsel. sing duwe Anira Nanang make up. Ramsel. Mama Aan. Nanang Ramsel. Kula rela, kula rema asal Mama laksana RW Gus. Mama Aan, Mama RW Gus. Mama Neneng Mama RW Gus. Ramsel, Sedulur seniman sehat selalu Mama RW Gus Nadi. Sing paling Kang bola Wabo. Mama RW Gus Nadi. maklum kula gak ngerti dukan wawo, aduh Mama Evan sayang, Bos Taiwan. Mah Neneng Ramsel, sing paling Evan Bos eman Taiwan. diri. Mama Evan Bos Taiwan. Mama Neneng Ramsel, Mama Neneng Ramsel, Mama Neneng Ramsel. Ayane Wis Mari. terlanjur Ayane Mari. segalanya. Ayane Mah Neneng Ramsel, Mama Ayane Neneng Ramsel sayang, Ujang Mama Neneng Kedung. Ramsel, Mama Ujang Neneng Ramsel. Ujang Kedung. Aduh kakang, Bapak RW sing duwe sandiwara ijo. Iya, abe baik sa. Maning. Bapak RW Kusnadi sing paling iman, Pak RW Kusnadi. Ayo Mama Ni Ramsel sing paling enak. Ayo. Mama Ni Ramsel sing paling kurang. Oh iya Bundai Dante, Bundai Dante, Bundai Dante, Bundai Dante, Ayai Dante, Wong Gunung Sari, Bundai Dante, Ayai Dante, Wong Gunung Sari, Bundai Dante, Sing paling enak. sing duwe RW. Ang Wawo. Wan bener, sing duwe RW siji, tek anti-anti, putune Bapak Kiong. Ora niat, ora pengen luru ganti sing duwe RW. Iya iya. Matur nuwun Mama Neneng Ramsel, Mama Anira, sing duwe Anira make up, sing duwe Anira make up. Kula rela, kula nerima asal laksana Mama An, sing duwe Anira make up, sing paling eman sing duwe Anira make up, sing duwe Anira make up. Maklum kula gak ngerti
Aduh kakang tata rong tahun pula hubungan tata apa mungkin dukang awawo akhirin apa lo sayang alasan duwe anak lan rabi bundai dante rayuan kakang bliwani bujang kadung bujang kadung bujang kadung Oh sayang putune bapak Kiol anaknya Mimi Kartini tetep kencang dalam sandiwara Dwi Warna biang putune bapak Kiol anaknya Mimi Kartini adine Mbak Yuyun lo kula nunggu tanggung jawab sampeyan awawo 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 Pak RT Kedung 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 matur suwun. Astagfirullahaladzim ya Jira Widara. Masya Allah apa kini kakang ya Allah Ternyata sing hati-hati ing kakang sejeroning alas kieu Nyai. Ada mantu sing kadua ngapulang pada isun kian santa. Aja nurut roda amanah pesan isun kian santa. Apa sing bakal dumadi? Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illa subhanaka inni kuntum minadz zalimin. Allahu akbar. Iya. sing hati-hati kakang Masya Allah bis Bangsa ning celeng tembalung. Awe kaget sebanduran batin ing isun. Kian santang ning setengah ning dalan. Ajenung cobakan raut wajah bahkan ning wujud ning rupa ning ngadepan ing isun kian santang. Bismillahirrahmanirrahim. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Iyad. awas kakang Bangsa ning asuh. Surat mata ning tajam mertelakaken rasa kakak terusik ning isun lawan saudara. Asuh. Amun segera oleh Allah yang ada pada isun. Apa sih bakal dumadi? Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Allahu akbar. Ya. Iya, kamu Gusti Kang Kuasa. sing hati-hati kakang Rasa aneh teman. Ana sewujud ning wanara. Warna ning petak, warna ning putih. Rasa aneh, aya kene wanara mudun sing wiwitan gede kakayoman. Rasa terusik sirah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allahu akbar. Ya. Cacing Pak adi Kuno hiu-hiu kringkel jambai. bis bisa marak-marak Sapa sira perwujudaning Iung sing diarani Cusmin. Jusmin. Apa arti ning Jusmin? Bakal wis ngecus mlayune Dimin. Ari sinduk tengah sapa wujud arane. Kita sing diarani Dulmin. Apa dulmin arti ini? Bakal wis nyendul mlayune Dimin. Aya pembonang bae. Sira sing wujude gendut sapa arane? Wah, kita Iya, bakal kita cacingani. cacingan dil dulmin lan uga Jusmin. Aja nganti ganggu ning setane perjalanan isun kian santang.
lamun ora nya ning adepaning isun perlaya awakmu kabeh. Sira singgangku ning bangsane aku. Kesempurnaan ihwal deke manusia Di- angkat dayalan upaya di apa sih kepung bakal manusia dumadi? kian, Di. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo, Di. Assalamualaikum Kepung, Di. Kepung, Di. Yes. Masya Allah. Awas kakak. Rupaning wujuding ingkung rajaning satuan bangsaning wanara sorot mataning tajam gawe gugah batining isun rasa penasaran awakmu rasakan terusik ananing isun ning kene wujuding ingkung aja dadi rajek setenganing dalan lamun ora enya pinasti kelawan awakmu ingkung. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Amtazil yawma ayyuhal mujrimun. Allahu akbar. Ya. Makhluk apa kamu kakak? Sapa sidaning perwujudane? Manusia, Ya, isun. aku kang jejuluk Jin Laduni. Jin Laduni. Rasa kaget sebenderan batining isun kian santang ananing awakmu menghadap kelawan diri isun kian santang apa sing dipikar Laduni? Manusia, Ya. apa sing dadi tujuan sira Nusa? Numpang lewat andon istirahat ing tempat panggonan kian. Nusa, Ya. alas wahanten alas pupu sing raga. Alas wahanten kin sing diarani Iya, Jin Laduni. Lamun orang enya ning adepaning isun kian santang apa sing bakal dumadi kelawan awakmu Laduni? bakal dadi mangsane aku. Bismillahirrahmanirrahim. Nusa. Iya kana budua iya kana sa'i. Allahu akbar. Ternyata wujud dening wang keneng manusia sing gentayangan durung diterima ning bumi anyi. Balik maning bayi pak. Aja watri anyi. Kini suatu pajawentaan kanggo modal pelampaning kakang kian santang. Ya wujud dening wang ke. Kita sing diarani Bung Nyartini. Bung Kartini. Ari siji ning sapa arane? Pada kita ke Bung Nyartini. Nangapa dadine kaya kenen sirane? Arane Bung Nyartini. Ya. Kapuk anyar mati wingi. Bung Kartini kapuk anyar wati wingi. Rupane awakmu kaya digantung ning setanganing alam kelanggengan lan uga ning alam manusia. Iya. Tolong sempurnakan Nusa. Langkah daya lan uga upaya isun kian santang mung hanya bisa membantu awakmu supaya bisa nuju ning alam barja, bisa dihisap kelawan apa sing dari amalan perbuatan awakmu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Ya. Apa sih? Kayak gue cira temen ciraku. Sing maune gak sing maune sampeanku. Aja liwat mamba mene. Juga balik maning bayi. Aduh, apa
laksana gledek ningbung nimang seketiga glemengker temen suaranya. Awas kakang hati-hati. Luar biasa hebat ciranu saya. Yaksa dinawa Ya, ilange pajewantaan kabeh bangsa ning balabak ewulan uga bangsa ning marga satwa. Ternyata ana sing bahurek sa awakmu sing perwujudane. ora salah sira ngomong ya. Aku sejatine Sanggalulung jenengan aku. Sanggawulung Lung jenengan aku. Sanggaluwung Ya, aja kumawani melancangkan hadapan kelawan isun meliwarna wujudakan awakmu ning setanganing alas kian. duduk sapa Kang Sinambat. Isun kian santang. Kiang santang. Ya, isun kian santang. Tujuan ira tekaning panggonan aku cuman pengen liwat kono. Pengen liwat andon istirahat langkah setitik mengganggu ketentraman bangsa ni awak. Jare sira ngomongnya orang ganggu nanging kau ruana aku kau sih ketenangan bangsa. Bakal ganggu ning iman lan uga islaman manusia. Awakmu dunia kesempurnaan ora bisa perlaya, tapi sing sempurna iwal wujud ning manusia. Apa sing dari kumadiran Sanggalulung? Yang santang Ya, punggan sira kawitan gawe lantaran wani musik panggonan aku alas gua kanten ya. Sanggalulung. Iya. Siapa gede paling nambah isun cilik orang yang ngomoti. Penejaring awakmu bakal tak coba kelawan isun kian santang. Sombong yang santang. Ya yi, Sing hati-hati kakang. doakan ang kelawan kakang ya yi. Aja nganti kesuwen Sanggalulung. Lamun SD pengejaring awakmu tersakti mandraguna. Senajan setan menang maratan orang nang pati. Kesempurnaan iwal dengan jalan yang menusa. Aja dapat ada rasa bangga Sanggalulung. Yang santang Ya, aja kakek ngomong apa sih bakal kumandiran. pedama pusaka iwal gandalan. Bakal tak serongakan kawan awakmu lebur seketika Sanggalulung. Yang santang aku rasakan. Ayo Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Allahu akbar. oh, kobra. Masya Allah. Rama. Rama. Siriwansi bagja diri.
Sukmarya eman yen wonten grahana ing sasi srengenge kembal lima sawiji tanah urip pengisun karo sampeyan benjang play sampun akhiring zaman akhiring zaman kitiraning dhuwur gunung Mas Kudin nokiput saking losari dewek sareng kang kubu waruwe keding kang kubu kardam ibuku waru memepuja sareng kang lebih gaul bunda lebih gaul wong mundak jaya no kopi saking rekobot medandi aja lali ayah Dante ibu Dante minangkane saking gunung sari dewe minangkasih ditembangi mama evan bos Taiwan dewe ayah jihan bos Taiwan Noki buke keding kang mandor tali wangsa sing mirengaken Kian Santa Rara Widara Kula dalam nerana sira kepatiwasan ninggalaken gunung gede tekad sehingga tegel ninggalaken ingsun sebagai wong tua senajana dialangi kerikil tajam jembatan licin paribasan tekad ning pati lali ning jiwa sing sehingga lali kelawan keselamatan sira duduk eyang sengajar nyidrai sira tapi sengaja ingsun menguji kelawan ketabahan iman lan keberanian sira yen emas diuji karate karo panas yang geni manusia diuji kelawan bentuk kesabaran apa sih tujuannya sira sing sehingga tanpa pamitan tanpa permisi karo isun sebagai guru lan wong tuani sareng kang kliwon nganom darat toe keding minangkane sing BMPG suka gumiwang kang kliwon nganom darat to yen
pikir gawe keder pisan salah Eyang Resi, ampura segala kesalahan yang kian santang wis dilakukan kelawan batin Eyang Resi. Laka setitik yang santang artini gawek nyurut kroda amarenap suning atining pangapura ingkang salerese kesalahan sing pernah dilakukan lawan kula yang santang Eyang Resi. Apa sira kurang sempurna segala pangabisa ingsun sing saya diajaraken boten niku sing dari ucapan nih. apa sengaja nggawa anak ingsun kawin lari takonon Sanes aja duwening pemikiran sing kaya konon Eyang Resi pangapura ning lantas Larawidara melu-melu ninggalaken gunung gede tanpa pemisi lawan awe berluh ning dirining Eyang. Sebenarnya kula kelawan Larawidara duwening tujuan Eyang. Kang Kliwonan Om Darto sing BMPG suka gumiwang minangkane kang mirengaken kang dijang Kang Kliwonan Om Darto minangkane kang hormati lantas tujuan sing sejati nih apa tujuan sing Pangapura ning kula yang santang rasa kangen ning sajroning hati, rasa rindu ning lubuk hati sing paling dalam ning kian santang kelawan kadang sing tua ihwal kakang surosohan pada kulaga Aratini pengen banget anjang sono silaturahmi kelawan kadang sing tua ya iwal selera sing kula ninggalaken gunung gede pengen nuju ananing wahanten artinya anak urusan keluarga memang selera sing ya mau sira mending terang-terang aja kayak konon caran tujuan bagus kok mangkat ora permisi yesun hangwatiraken kelawan keselamatan sira balung paling likasan toleng jalan najla dokai katoning bayangan Kang Kliwonan Om Darto sing BMPG suka gumiwang Aye Dante Bunda Dante minangkane saking Gunung Sari Dewe serangkan kubu baru noki putek kedi mamangka
Sobi taksir abdi nu jangkung lenjang sapi raku kang abdi henteu kapandhangan mundi pilih hari mane lagi mundi tetap diharapna oke sih sobi taksir deui abdi nu heran-heran mansrang sapi raku kang abdi henteu kapandhangan Sabising rungu kakang sorosowan ning wahanten duweni keturunan ihwal Popo Mas Kabungan. Bagja kumayangan saat saiki lagi duweni rasa kaken nembe ngarungi bahtera rumah tangga kelawan Sadip Idea tua. Ihwal putra ning Yunda Rara Santang ya pada seduluring kula Rakyat Santang iya. Kang Kliwon Nom Darto sing duwe MBG sepagumi wangi geding aya dante pundae dante Oh, dadi masalah kuan. Memang bener ya. Jare Rama mau ora terlalu penting. Menurut ya, lamun sira tujuannya pengen nemoni keluarga, sekian tundan dingin Maksudnya di karepe sira. Karena anak permasalahan sing perlu dibantu mering sira Kian Santang. manggapun apa ingkang permasalahan kados penting menurut panjenengan ya. wong becik mah pasti katiti Menurut mata batin ingsun, anane ngamparan jati lagi mancaroba. Jadi perlu ditangani mering sira. Artinya kula kudu tandang gegayang ananing Gunung Jati. Tandang lan tumandang tekahaning gunung jati. Lamun menika dawuh pangandikaning sampeyan ya. Langka upata tingta dawuh pangandika ya kula badhe nurut kelawan ucapan ing pangandikaning sampeyan ya. kangku waru kangku kardam sareng kang lebih gaul geding bondal lebih gaul mas kudine geding Lah sekian Rara Widara. Tujuannya sira priben melu-melu ning Kian Santang. Rama, ampura Rama. Lamun ta dianggepe Lara Widara ki nyinggung ning perasaane sampeyan. Sengajane beli pamit lan beli permisi kelawan sampeyan. Cuman Rama, Lara Widara ki banget beli tega, beli tegel. Lamun ta kulaku beli melu, atanapi beli milet kelawan kakang Kian Santang. Dados sekian mah Rara Widara jaluk izin ing sampeyan. Rara Widara bakal tetep melu
kelawan Kakang Kian Santang Rama. Sekian lamun sira bener pengen melung Kian Santang kok dingin. Ditunda dingin kepengannya sira. Maksudnya? Karena Kian Santang ada tugas penting sing perlu ditangani. Ayo sira balik karo ingsun ana ning Gunung Gede. Kapan kula badhe rawuh kelawan ning Gunung Jati menghadap kelawan alapok kandangan ning kula Paman. Detekin pisan, ayo sira beber layar, nerjang ombak, dayung sampan pengadian, kanggo menuju Bukit Bulu Harapan. Ramaya, nyun tugas dahupangan di kaning sampeyan mugia kula andong besuki. Andong waluya jati. Amit kontrol kelawan arsnipun panjenengan ya. Ayo bayi. Tak tinggal kari Kakang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sing hati-hati Kakang. Ayo Nggih Rama. Rawi Dara. Duh. Jung Sarip Hidayatullah. Aja nganti kaget Paman Kian Santang rawuh ning adepaning jenengan. Aja kaget tandang gegrayaning Paman Agung Palamarta Jung. Sinjang kirut sejatine wayang jajar gunung pinayungan rame-rame suarane lamat-lamat ting awang-awang kepirang sing ketebian sempla-sempla malempeyane Kang Kliwon Anom Darto pinangkane sing duwe MBG dewe saking Sukagumiwang sareng aya dante bonde dante saking Gunung Sari Kang Kubu Warung Mame Puja Sorang Mas Nudinok Ibu Keding Iling-iling mangkeling Kang lebih gaul no kopi Keding no kopi saking rekobot Mas Udin Mimi Dandi Kang ditembangi Mimi aja cari sing duwe nok jin sama kejiudi Salon kubut Taman Sari bumi waruwe Keding emane-mane wonang seduluran ma ora tega ning larane ora tega ning patine asem nom tua tanggung pribasani jaluk kapadi turuti mangsa wurunge dituruti mangsa